yaumin nahr wa huwa yaumul aid wa yasu wa ya'kulu lahman fa idza atala salatul aid yuntadaru bi hatta yamdha waktu salat. Dipun terangaken wau kewajib kes waktu nyembelih kurban mulai meletai fajar dino nahar yaitu tanggal 10 Dzulhijjah dino Idul Adha dino riyo kurban sampai surupe 3 hari sakwuse yaitu tanggal 13 surupe serengenge 3 hari sak sampunipun. Jadi mulai tanggal 10 niku namanya yaumin nahar, 11 rolas telas namanya yaumit tasyrik dinane meme dendeng. Lah, kang ini tiang kutho nyembelih beda kalian tang desa. Tapi dipun saranno kang ini tiang kutho nyembelih badane salat Idul Adha. Lamun ana wong sing nyembelih kok sadurunge Idul Adha niku namine daging mayoran ora daging udhiyah. Senajan oleh nyembelih sak durungi khutbah sah-sah mawon. Neng utamane nyembelih kurban sak sampunipun sholat Idul Adha lan sak sampunipun marini khutbah. Marini khutbah, rambung khutbah. Lah mulai ini kapan? Wa waktuha min irtifai syamsi la zawal. Wiwit mulai serengingi bercahaya kanti sinar sing terang tegese ora redup abang niku mboten mun mencorong putih tegese jam setengah jam 6 setengah 7 jam 7an ngoten niku dados salat Id persih nggih kenging ning afdole dinteni sampe srengenge di atas kira-kira nggih pus padang. Pramila dipun terangna wa idza ahto annas fi yaumil id fasallu wa sahu summa bana lahum anu yaumu arafah ajza'adhum salatu mu'adhiyatuhum. Saiki umpama ana kesalahan dine ana wis yaumul id dine ana wis dina tanggal 10 wulan Dzulhijjah banjur tiang-tiang ya salat id banjur tiang-tiang ya kurban ternyata tiba itasi dino Arafah. Niku sah. Salate sah udhiyai. Aneh to niku. Namene ahto'a, jadi ora juara. Jadi cara perhitungan, cara hisab, cara hilal diitung pas dino kuwi tanggal 10 Dzulhijjah. Terus iki dilaksanani salat Id yo dilaksanani kurban. Ternyata isik dino Arafah. Adza'adhum sholatuhum wa udhiyatuhum. Sholat Id sah. Udhiyai. Nge. Adza'adhum. Nge. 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 Sehingga makin menaik waktu perhubungan. Nge. Pemerintah pemanin untuk sekali. Tidak ada orang dari organisasi Islam. Nge. Nak tayakun sah-sah mawon. Sah. Organisasi sing ahli panjen yakin panjen niku hari nahr sah. Salate yo sah, udhiyah yo sah. Lah kanggiane wong sing nulayani wau, pendapate tiang sing tanggal niku nggih padha sae. Jadi karo-karone padha sae niku. Sami kalian ahto'a kal wau. Kiambake salah duga niku sami salah duga. Salah duga, diduga dino yaumin nahr temenan, sholatnya temenan, disembelih temenan, ini kusah. Pramila dipun terangaken wa idza ahto annas ariko menungso podo salah fi yaumil id in dalam dino id fasallu wa dhuhu podo sholat lan podo kurban summa bana lahum ana yaumu arafah betulan dan betul sing dilakoni iku mau isik dino Arafah. Adza'adhum sholatuhum wa udhiyaduhum. Sholat Id kawilang-wilang sah, kurbane ya diwilang-wilang sah. Mun. Kejadian nomor kali. Wa idza turikat dzabihatul udhiyati hatta fata waqtuha yutasad
hayawan sing apik disembelih dino nahar ora berhasil, dino yaumit tasrik ora berhasil, akhirin tek tanggal nahre 10 entek, 11, 12, 13 entek. Hayawan sing apik disembelih ora sido, dos pundi kecekel-kecekel badane sodakono kanti uripan, sodakono kanti uripan, mboten usah disembelih disodakono karo uripan. Dan kapan disodakono karo uripan terus pundi oleh bagi nggih pun del urip dibagine urip sepakatan ta ora wong sing didum-dumi mau sepakan ya wis didol 20 juta duite dindum memang 3 juta 3 juta napa 2 juta 2 juta kakek ganjarane padha. Niki miturut kaul Hanafiyah fatwane seperti niku. Fatwane wa idza turikat dhabihatal udhiyati hatta fata waqtuha yutasaddaqu biha hayatan. Lajeng iku terlambate karena napa? Nggih, hayawane mlayu tukang nyembelih ora ana. Sing tukang nampa ning pengungsian kabeh jauh songko. Jadi tidak mampu untuk nyembelih korban. Orang mampu nih mergo hayawane mlayu, ora iso dikecekeli, terus kecekel-kecekel wis nek dinani. Atau sing tukang nyembelih sama sekali tidak ono sing ahli. Atau mudhohi-mudhohi kala wau sing sami udur, mbuh udure piye? Walhasil ora sida disem. Nggih. Nggih. Oh nggih. Ngeten. Dados nalika hayawan sing damel udhiyah melarikan diri. Duka napa niku sebabe? Lajeng akhire mboten saged diatasi. Akhire ditembak. Niku sah napa mboten penyembelihane? Kapan nembake wau panjenengan ngentokno getih? Sah-sah mawon. Tapi nak penembakane ora ngentokno getih sama sekali. Kedah dipun susuli dipun beleh. Mulane sing sampun-sampun ana hayawan udhiyah mulayu kejukur sumur. Kejukur sumur. Dase ning ngisor. Dase ning ngisor. Niku sing disembelih ndine? Ndine sing iso disembelih? Apa buntute? Apa pongkronge? Apa napa-napane? Sing penting iso ciria dimak. Iso mengalirkan getih. Tuh, sah. Mboten cacat, tapi disembelih ngoten. Nggih, kakine kene disejo. Disejane niku penyembelihan. Sejane nyembelih. Senajan mangke disusuli. Disusuli dibelih. Nah, yame jatuh kan terus jatuh to, terus disusuli disembelih. Jadi napa niku ihraqu dimak. Jadi ihraqu dimak niku sewaune asline ten ngene gampang no mati ten tenggorokan. Nggih mboten ra, kita sih urip ta. Kasih mustaqiru hayatih. Ngoten. Niku mboten cacat kawilang cacat napa? Nggih, mboten cacat niku. Sing cacat niku cacat urip. Contone kupinge protol mangke dipun terangno. Lajeng hayawan sing damel kurban niku usia pinten? Wajayu wayajuyu aljaza'u minan dhu'ni wa wa matam malu sittatu asyurin. Wasani yuminal kul wedhus sing modele guwedi mujud jaza mujud sing guwedi bentuke cara mriki kopowel niku nalikane mun nyempurnakno 6 bulan niku sampun cukup damel udhiyah udhari wasani minal kul wa ibnu haulin minal ma'zi. Nak wedhus wae wedhus krikil, wedhus cilik kedah umur setahun atau wabnul haulain atau umur 2 tahun minal bakor menawi sapi usia 2 tahun wabnul khamsin minal ibil menawi unta usia 5 tahun. Jadi unta usia 5 tahun nembesah damel udhiyah. Bakor sapi usia 2 tahun nembe hasil kangge udhiyah. Wedhus kacangan wedhus cilik krikil niku usia
satu tahun nembe sekap damel udhiyah sing gedhi kados etawa sak niku usia sittata asyhur cekap 6 bulan cekap kangge udhiyah wa yajuzu baqaratun au batanatun an sab'atin kangge sapi setunggal atau unta kafi kangge wong 6 kanggo wong 6 carane bagi dos pundi wa yaqtasimunha waznan carane bagi ditimbang boten dipondoki jadi sembelih dikantuk berapa kintal niku daginge dipondoki jadi wong siji misale niku ono 70 kilo berarti wong sijine nampa 10 kiloan sampai 70 kilo lah lajeng paling sithik sing disedakohno niku 3/3 saka daging wau. Jadi nek wong siji oleh bagian wet daging 9 kilo sing dibandumno 3 kilo niku mun cekap. Sing 6 kilo dipek dhewe niku mboten apa-apa. Nanging nek panitia malah mboten ngoten. Sing nyembelih angsal 3/3 sing 3/3 didum sing kathah mboten. Padahal ta mriki mboten. Mboten. Lajeng hayawan sing sing mboten kena damel udhiyah niku dis pundi? Wala tajuzu al aura walal arja hayawan sing picek matane niku mboten cekap kangge udhiyah. Hayawan sing pincang sikile reso mlaku sama sekali ora cukup damel udhiyah. Hayawan sing ajfa alatilatan kok alatilantan kok hayawan ingkang kebak gudik ora cukup kangge udhiyah. Walal mariyud al bayin maraduha hayawan sing panjen penyakitan ke moko paru-paru nentu kok napa penyakitan pokoke mboten cekap kangge udhiyah. Wala maqtu ata aksal udhun awil ilyah lan mboten cekap hayawan ingkang kupinge kedhi ketok protol atau buntute atau bokonge niku mboten cekap damel udhiyah. Nggih. Kurbanku disain kan mesti mentah. Nggih. Sang niku upami niku. Nggih. Bagian niku masak kangge niku sing durung ilangi niku kenging-kenging mawon. Ini buatan usah. Nah kapan wa napa panitia ini dipercaya karo mudhi, ini kenging-kenging mawon. Kenging-kenging mawon. Nah yang biasanya nak kapan dihukumi kenging terus berlebihan. Wong 15 nyembelih sedik siapa pedu seluruh dipangan wong 15 kan itu. Lah mulai butuh pengontrolan sekira ora kok panitia golek mangan saka udhiyah kuwi ora. Tapi panitia memfasilitasi mudah khi mata. Langsung tengah nol jadi cacat tu lagi. Nggih. Misalnya cacat ini ku karena penjagalan kerbau biasanya nih. Dusun itu kan jagalan kan tradisional. Nggih. Motor dua tong atau alat. Misalnya terus apa sumune ini terus well, tapi kaki ini kedua itu termasuk cacat kan buatan. Termasuk cacat nih. Cacat. Mergo dereng disembelih. Nak cacate badhe disembelih mboten apa-apa. Badhe disembelih terus kebune wong wadeg sikile coklek mboten apa-apa badhe disembelih. Nah ning nak nggih. Wonten ngeten mawon nak disembelih niku dalu dikek obat tidur. Jadi ngenjang niku kiambake dituntun mek ngantuk. Jadi gampang le. Le nyembelih. Nggih mboten apa-apa. Tapi aja overdosis. Nggih. Sing cacat kan berusang nggih. Nggih. Niku didol ra, makke daginge didol, sembelih didol ganti hayawan anyar. Nggih, didol ganti hayawan anyar. Ngoten. Mulane pihak panitia niku kudu tanggung jawab. Ora kena sembrono. Nggih ra, panitia kok dadi wakil lho. Ngaten. Tinggi Imam Syafi'i ngendikakan ngaten. La tasihu bil mu'ibah bi aibin yang kusulah maha au sahmah au ghairaha
mimma yukal ora sah hayawan sing cacat sing dadekno kurangi daginge kurangi gajihe atau kurangi liyane sing mesine liyane mu kena dipangan mulane falatasiu bil aura ora sah hayawan sing kira matane wala bil umya lan ora sah hayawan sing picek matane wala mu'tabir biha badu'il ain lan ora sah hayawan mripate ana nanging ora padam tegese rabun mboten angsal wa kadza maka nalaita ainai bayal semanten ugi ora sah hayawan sing salah sisi di antara matane ana sing ana putih meletik matane sing siji waras sing siji meletik niku mboten sah idza kana kasiron yen panjen meletike akeh. Nalak melti sithik yo ora apa-apa, bila biasa. Fala yadur kama la yadur ams wa wadful basah. Wondene menawi penyakit belek mboten apa-apa. Atawa ma'asilani dam'i ghaliban. Atawa belek tur metu loe nggih mboten apa-apa. Sah-sah mawon. Hayawan sing beleken mboten kira tapi beleken atau mentu aire matane sah damel kurban. Wala tasbil arja arjan bayinan wal waya allati tasbiquha amsaluha ilal mar'ah hayawan sing dengkolen tegese pincang sing reso mlaku cepet sing diselip karo kanca-kancane nalika dingon niku mboten sah damel udhiyah mboten sah damel udhiyah walau hal al arad waqta dhabhi senajan oleh pincang nalika disembelih senajan walau niki ngaten walau hasola laha al'arad waqta dzabhi senajan pincange nalika waktu disembelih fi khaliqat il khulqum wal mar'i tegese nalika waktu disembelih itu nalika diketok gulune diketok otote ngoten mulane penjagalan sing hati-hati sing ahli kula matur dikai obat tiduran jadi ditutup mek ngantuk ten. Nggih, okay, monggo, monggo. Nyatane Pak Yai, wong kan menawi tipate wonten piye? Nggih. Pamene iki kudu sing kuwi pas panitia. Nggih. Pak Yai aku ora iso kul ya sebagian nggih ngoten. Wis kurban ra iso nulungi wong kurban ra iso. Maulid wonten hal. Nggih. Di panitiane sing kepentingan ingkang dilaksanakaken terus sakit. Pihak mudhi dijaluki izin. Niki kesalahan panitia oleh tumbas kepura jeli. Niki tak ijolno. Lah mangke tomboke paling kan 200 to niki. Dan nak 200 ini ora kena ganggu. Sangko urunane 9 siji kan 150 niki. Wet kebo siji penyerahan kebo siji itu tambahi angka 150. Jadi panitia nampa nggih weduk kebo siji tambah kangge kangge mulang sapi turutin niku sing jebule niku lho 150. Jadi misale anggarane kok sing nupokno panitia niku wau mestine telung yuto lima, telung yuto 600, idatino telung yuto pitu set, telung yuto pit, tapi nggih tambahi 150 ngoten. Kersane panitia ora tambel. Tur wong sing mundhuki niku seneng lho diwakin niku seneng. Mergo ki sampe nyembel dhewe ra iso niku. Ta'awanu alal birri wat taqwa. Ta'awun tulung tinulung ingkang teka ketakwaan perintah Allah. Dados awak dhewe rasa kurban nulungi wong kurban ganjarane hasil sengko oleh nulungi ngoten itu berarti status panitia kan mewakili semua nggih mudhi jadi tugase mboten barang dahar menawi menawi wakil ta mriki namung wakil pelaksana wakil nyembelihno jadi mboten kaya taukile akad nikah mboten. Jadi panitia tasik kenging nopo bagian daging-daging udhiyah. Tasik kenging. Tasik sakit.
panitia tasik saged nampa daging udhiyah lan kenging mangan daging udhiyah kecuali wong sing kurban nalika menyatakan kula nadar niku damel kurban lan niku yambak etok sing ora kena mangan daging kurban tapi lamun dijoli daging liyane nggih kenging niki mboten rampung nggih dawuh-dawuh ingkang anu ngendikan iki nek ketua panitiane nggih mboten bareng mari mboten bareng dahar dan kecuali mangke nek dipun istilah ikon kertas piyambak wonten rencang sing dipun kalih dibagekno panitiane setunggal wakil nyembelihno niku kaya Kanjeng Nabi dadi wakile Siti Fatimah nyembelihno udhiyahe Siti Fatimah Kanjeng Nabi meragat nomor 3 kangge umat sing ora mampu udhiyah ingkang setunggal kaya Kanjeng Nabi niku menawi mboten nadar mboten napa-napa kenging mangan apa meneh panitia ora nadar belas yang dilanjut insya Allah bismillahirrahmanirrahim Allahumma anfa'na warfa'na bil ayati wa dzikril hakim wahdini wahdina wa waffiqna ilal haq wa ila tariqim mustaqim bifadlika wa judika wa karamika ya akramal akramin wa ya arhamar rahimin wa ya khairan nasirin rabbi zidna ilma warzuqna fahma rabbi syrah sudurana wa yassir umurana wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin wallahu alam bisawab assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wa Allahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahu Akbar Ashhadu an la ilaha illallah Ashhadu an la ilaha illallah Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah
Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alan salah, hayya 'alan salah. Sanadil qa'imah adi Muhammadan yasinad al-fadilah wa syarafa wa darajat al-aliyah ar-rufiyah wa ba'as maqam al-mahmud alladhi wa'ad innaka la tuhliful mi'ad.